dalanan saka Kulino Sumekar. Kuwi rak mungguhmu. Mergone sliramu kuwi kadange. Lah yo aku yo arep kakangku kae iki tresno tenan marang sliramu nganti kedanan marang sliramu Sumekar. Kedanan yo. Aku ora tresno. Nek gugu tak prenggake becik gelem kok dipenggal garwa marang kakang sliramu. Kemas. Agunging pangapunten sampun boten kirang-kirang anggen kula ngripe Sumekar ananging Sumekar mboten purun Kang Mas. Yen Sumekar ora bentuk ripe, tak ripene dhewe. Wis kono. Kowe mlebu nang Ngestokaken dawuh Kang Mas. Sumekar. Sumekar. Jenengan menika lungkilani tenan. Kowe iki wis nang sak jroning kurungan. Kowe ora iso nguncati saka kratoning Lusuk Kambangan kene Sumekar. Kok panjenengan menika welas kalian kula lho. Kula Lah iya tak welasi. Pancen nek wong ayu wis disawang kaki mburi wae kok ya ketok ayu. Pontong. Panjenengan menika ora seksa. Mbok nggih monggo pados menika ingkang ora seksa ngoten lho. Ra seksa kae bagus lah kuwi. Sawangen. Tetuan saumpama katresnan kuduh wong Mriki to. manis. Kok nggih sampun panjenengan penggale ngaten lho. Wis tak pikir. Satemah seminggra bakal. Pon, mriku mawon, pon. Rinabukan rasa asih. Gelem ya? Mah, Gelem. kula boten tresno kalian Gelem. panjenengan. Boten. Si yang pantoro Sampun. ratri Kang Mas. tansah gandeng atut runtut. Panjenengan menika pun sepuh, ora seksa meneh. Kok empun lho. Yang pantoro ratri Sampun wonten mriku mawon. kegandengan pendro Ampun, mini sampun. lan mintu Ampun. kempis-kempis sejen kudupe sekar Panjenengan menika lho.
gumbiligum wae seneng aku ketaman jemparing ron rewel kowe soalé mekar rewel manut ya pun ojo galak-galak ndak kula wedi kota alit mijil guyu aku Ma kula ha kula mboten Ma sawangen to sawangen sing tenan medeni menyang
tenan. Panjenengan kedah maringi wekdal kalian kula anggen Wektu? badhe menggah. Wektu kudu apa Sungkan? Kula samangkehipun badhe lelatos dhateng panjenengan. Kamangka panjenengan kok jejering ratu. Kula badhe nyuwun wekdal. Kula badhe sesiram minangka jejamas samangkehipun kula badhe lelatos dhateng panjenengan. Arep sesuci. Injih. Nek mau ngendika kaya ora tak uyak-uyak kowe iki. Menawi kados ngaten pripun? Yo, tak lilani kowe Sumekar nek sesuci. Cek kula badhe sesuci rumiyin. Yo Sumekar, tak lilani. Oh, lah kok Sumekar ninggal gelanggang. Hoi, Sumekar. Hei, balik. Aku bakal mundhut prisa marang Sri Rama. Injih. Perkawis menapa, Kang? Mung perkara ngene. Sri Rama ki sawijining wanita. Kena ngopo? Mung sawijining pasumpenan kok ndak ugem-ugem itu. Iya lamun Puspawangen ki ora ana. Ana. Yen ora ana, apa kowe sak lawase ora dadi prawan kaset to Bondowati? Kang Mas. Nanging kasunyatanipun kula kalian panjenengan sakmenika saged sak pejagon kados ngaten menika tegesipun pangimpen menika kados dene wangsit saking Bathara ingkang akarya jagat. Iya, mbok menawa wis ginaris karo Gusti Angkara jagat. Inggih. Yen pun Puspawangen karo Bondowati ki dadi jatuh kraman. Inggih Kang Mas. Kula ugi mboten nyimpen babar pisan kok. Menawi kula saged cecaketan kalian panjenengan kados ngaten menika. Mongko nalika kula wonten pasumpenan menika jan wenteanipun kula menika sampun radosi panjenengan jan pun plek kados Rama kalian Ibu saged sesandingan manunggalaken raos kados kula panjenengan ngaten menika lho Kang Mas. Dadi perkara kuwi ndak ugem-ugemi to Diajeng Bondo. Inggih. Jalaran sak sampunipun nyumpena. Kula menika tansah kemutan kemawon. Kula lali-lali mboten saged lali. Mboten nate kula menika kok manah kula menika menapa? Gambaraken priya sanes menika mboten saged Kang Mas. Injih namung Kang Mas Puspawangen ingkang wonten telenging manah kula, memani ing manah kula. Ning tenan. Inggih. Mergo ngene, Bondowati. Inggih kados pundi? Yen saiki mono, pun Kakang bisa ndak sawang. Nang sesuk lamun pun Kakang ki wis sepuh. Apa ya Sri Ramu tansah bakal setya bekti marang aku. Tresna kula mbalung sungsum sampun rumesep lumebet wonten sak lebeting rah kula. Jiwa kula badhe kula cangking wonten pundi suku kula jumangkah. Saben dinten badhe kula rabuk tresna ingkang tukul saking prentuling manah kula ingkang suci Kang Mas. Yen ngono tulus kowe ndak ibate dadi andang-andang ing pawon kang ndak tulis ana sakjroning atiku pun Kakang ora bakal cinakan wanita liya kejaba mung Bondowati.
jagat wasisaning Bathara Kang Mas. Bondowati aku tresna Yen kowe tresna bangsa kudu tresna mring budaya panjenenganmu tresnaku sorowi ati Kang Mas. orang ngira yen pun kakang bakal sisandingan karo sawijining wanita kang indah sulistyaning Kang Mas Puspawangi. Mugi-mugi kemawon benang sutra talining asmara menika boten saged pedhot dumugi ing benjangipun nggih Kang Mas. iya pun kakang lan diajeng muga ngono saing Gusti Angka Jagat muga-muga tresnanipun kakang lan diajeng bakal langgeng sak lawase Inggih. Kula dasarinan gapu sana dasar alus nyata sunan santun tata Oning ngate mergo caket karo sawijining wanita kang indah nganti susar-susur nggonku. Mboten napa-napa Kang Mas. Ingkang baku kula kalian panjenengan tansah nyecep madu endahing katresnan kados ngaten menika ngantos ing benjang kula kalian panjenengan kukut jagat nggih Kang Mas. Iya dia. Duh Dimas aduh siang ratri kan boseni swara singgih panjenengan tresna dhateng kula. Ning mangke menawi panjenengan menika pinanggih wanita sing langkung ayu tinimbang kula, langkung enem tinimbang kula, panjenengan mboten badhe keperanan malih. Diajeng Bondowati. Percaya mon kakang. Senajan jagat gumelar ki banjir bocah wadon kang endah. Pun kakang ora bakal tresna wanita lho kejaba mung Bondowati. Saestu. Tenang. Mengke gek panjenengan ngendika Dara. Sak menika tasih paribasan manten anyar, apa-apa isih sarwa indah, sarwa apik. Ah mangke nek pun saya suwe pun suda napa-napane panjenengan jelmalik grembyang. Kuwi nek rombongan wiyaga yen pun kakang ya ora. Ning adane piyai kakung ngono kuwi lho. Nek wis ana liyane sing luwih apik njur malik seringan. Wis ora.
Pun Kakang ora bakal tak tresno mangan Rejaba. Saestu. Simo tirta saupama. Mas ya Mas aja ngono. Timun latisane ayo bangun tresnane. Bayanti jagat kumelar menika boten wonten priya ingkang saged ngranggih tumiyung ing manah kula kejawi Kang Mas Puspawangen. Tresna kula namung mligi kagem Kang Mas Puspawangen tok ora tak cuwil-cuwil nggo liyane. kejaba pun Kakang. Seliramu ora bakal tak pisah. Mong bakal ndak goleke tambah. Ah niku lho. Dereng-dereng panjenengan wis badhe nglarani ati kula. Tegese iki tambah pangerten supaya sliramu banget nggone ngresnani marang pun Kakang. Diajeng Bondowati. Dadi sliramu aja karo penampa. Angge kula njur watuk to niki wau. Kekande tadi sliramu percaya. Iki kepiye ta? Kang Mas. Mengko dhisik kok. Nek ngene kaya remuk apa Kakang? Kang Mas. Kepiye? Kula diuyak-uyak niku lho kare buta niku lho. Uyak-uyak karo mesake banget kok. Kene. Sing uyak-uyak sapa diajeng karo semua? Buta, Ibu Pak. Bondowati. Kok Mengko dhisik kok Bondowati. Galake kaya ngono lho. Sopo kowe? Ngendikane tresna lahir batin ora ngadani wanita liyane urung-urung wis nanding-nandingke. Urung-urung wis nglarani ati. Bondowati. Kaya ngono kok diugemi. Mengko dhisik to. Ngomong wedok iki galake ora pekakat toga. Pupung isih padha wutuhe ora sida ya ora apa-apa. Bondowati. Padha kesusu kok. Kula ora dadi garwane panjenengan ya ora apa-apa. Pon boten sami ku lho. Wong wedoke galak niku. Sumekar. Mengko dhisik. Aduh, galak to. Panjenengan menika ndak sepundi to ngendikanipun tresna ning nyatanipun wanita menika langkung enem langkung ayu. Kula ngrumaosi wis sepuh wis tuwa wis ora iso ngapa-ngapa. Bondowati. Karang kula kalah ditandingke karo sing kimpling. Kene to. Bondowati. Kono ditutuke le gandengan kaya cepur. Kok lesu-lesu menika sing Ngono-ngono sing digandeng kok ya leter bae iki lho. Digandeng diuyel-uyel kok meneng wae. Mesake kowe. Kono dirampungke. Karanipun Wis, Kakang. aku arep kondur ana keling wae. Kakang mlijenge marang Aku Bondowati. Kowe arep nang endi? Sak paran-paran. Kere to. Kang Mas kok sampun lho. Iki dudu
katresnanen pun Kakang iki kadangipun Wong Kakang. kudu katresnan kok ya luwih nyelani lho. Wong wadon kok mecucu. Ya sakarepku ta. Yo Kang Mas. Lah mula-mula ya kowe kok. Kok Apa? dadi kula nek salah? Bondowati. Iki dudu. Kono ditutuk-tutukke. Bondowati. Dirampungke kono aku ora apa-apa. Dianggep bae aku dongklak ngono wae. Bondowati. Apa sliramu supe? Nalika pun Kakang pinanggih marang sliramu, yen pun Kakang ngendika yen kagungan kadang Rara Sumekar kang wektu iki pipisan marem. Lah ya iki Rara Sumekar kadangipun Kakang. Iki kadangmu. Iki kadangku kok. Dudu katresnanmu to. Mergo kowe kok. Kesek. Kula yo surang-surang lho. Lah iya aja kebangetan. Kula larah riyin. Kowe dudu sisane Kang Mas Puspawangen to? Kula niki kadange. Oh, sedulure no. Jenengmu sapa? Lah mula-mula kok saiki wis dalem pangapura. Sumekar. Oh, Kang Mas menika lho. ini dene kowe. Iki Ini galaku. Sek. Iki Parah. Lho. Wedi Kang Mas. Iki bali. Iki sapa Dajeng Rara Sumekar? Nek kowe tekon karo aku Limus Bas. Katone nusuk kandangan. Oh, anu bakule timus to. Heeh. Oh dadi kowe kangenan Prabu Limus Bahas. Kang nalika semana kadangku Dajeng Rara Sumekar. Aku wis kebal tresno. Sumekar tak dusta nanging mlayu tanpa tutaren. Prabu Limus Bahas. Aku tak tekon kowe sapa? Hai, Aku kadange Rara Sumekar aku Puspawangen. bos kemane? Terus sing siji, Iki garwaku Bondowati. Bondowati. Oh, yen ngono iki kaki dro. Kowe mar midrani karo Limus Bas. Tak pamani. Prabu Limus Bahas. Lho ya sing sareh kok. Aku kabur kowe. Ayo. Sumekar dadi kembang. Gandane Bondowati. Nek iki dadi kangen aku. Oke, kelamingan paling tambah gede. Yen aku jawuh karo Purwadya boleh nusuk kambangan. Dijogo ora kena nang jamas, ning nusuk kambangan kene. Kembang Wijaya Kusuma. Pangrasane urip. Uriping manungsa iki pindhane. Kaya uriping kawula ing pradesan kang lagi padha nonton wayang ana madyaning pakelirah. Lamun durung mangerteni tanceping kaya tandha paripurnaning lakon kang ditindakake dalang sajroning sewengi. Ing batin mung tuh tandha pitangkon. Ora bedane lakon uripku sing saiki aku minggul kewajiban sing ora entek. Ora ing pundhakku antengen kuwi sinumpak gendera panji-panji kaprajuritaning pucang kembang. Aku kudu iso nyuarakanane kembang Wijaya Kusuma. Ning bareng aku nduruti playuning manuk kutut putih kang wiber
saiki wis mencok ana ing tengahing samudra kang dumunung ana ing pucuking gunung. Nyur kepiye nggonku bakal nyangkan parah. Mongko papane aduh. Pewujudane ya mung siji kuwi. Terus kepiye nggonku bakal metik arane kembang yang monggo yang monggo Sakwise Eyang Jampangi wayahku Danupaya anggone nututi abure Perkutut Putih. Lah iki wayahku kok kaya nang sak pinggiring samudra kaya gebingan. Iku apa meneh sing dipenggalih wayahku? ije yang preso piyambak yang kasunyatanipun Kutur Pitih sakmenika sampun mencok wonten ing sak pucuking gunung. Mongko menika wonten kisih samudra kula mboten saged langen, mboten saged nyabrang wonten ing samudra. Tumuli pancik wonten ing arga ingkang tuwuh sesekaran menika ya. Lajeng kula kedah kados pundi ya? Aja was kuwatir wayahku. Perkutut Putih anggone mentuk aning gunung sing ana ing Pulo Nusa Kambangan. Kowe ora bisa gandeng Pulo Nusa Kambangan ana ing satengahing samudra. Nanging iki sak pinggiring samudra. Injih ya. Eneng kayu kang kemambang. Iku sejatine Detek Magindo Keci ya iku prau. Mula wayahku kowe numpak kayu kuwi sing bisa kowe ketuk ing Nusa Kambangan. Eyangmu weling karo sliramu. Sakwise kowe ketuk ing Pulo Nusa Kambangan. Sekar Wijaya Kesuma sing ana ing pucuking Gunung Endal. Pundhuten jupuken. Sawise tok jukon nang astamu. Kowe engko ngerti dhewe. Sejatine Sekar Wijaya Kesuma sing kanggo tumbaling kratoning Mataram iku ya kadang dhewe Danupaya. Waduh yang semanten pangorbaning kadang kula kangge kesaenaning Kituguru ing Mataram yang badya kados pundi menika tunggal kula yang ning pamrihipun sae mila saking menika yang badhe tumuli kula sebrangi baitonipun kula nyuwun pamit yang waduh yang sampun yang enggal kowe. Kyai Puspa Kandiating sumekap jebul kowe telu-telu tunggal kadangku Sinorawati kang dadi tumbaling kraton ing Mataram. Waduh, tekan semono pangorbananmu, tekan semono pangorbananmu kanggo kabecikan ing Mataram. Kawan. Loh, kula Kowe wani jamah karo kelangan aku, Kembang Wijaya Kesuma. Sapa jenengmu? aku kadang
tuwa Puspawangin Danupaya. Kuwi kelangan aku. Ora kena jama. Tak jaluk kembang. Kembang Wijaya Kusuma. Sak sapa wae ora bisa gepok singgul. Ben kepiye wae iki kadangku. Kalebu kowe. Lamun kowe ora bisa semingkir saka papan kene, aku tegel mateni marang aku. Wong mati legane atiku. Jebul kasektane nita-pita. Selagi wae tak ungkulke pusaka nganti aku kasrimpung. Yo, yen ngono. Ben kepiye wae? Mandek, mandek. Ketoprak DJS Sugeng kondur rahayu ingkang pinanggih.